jenengan? Capek gunung kok sampung kowe. Iki disekseni kawul piyayi semene mbene iki lho, Mas. Ampun. Mbah kula niki mbah kula. Disekseni nek awake dhewe ra ngopo-ngopo lho, Mas. Ayo Trisam. Panas. Gale. Hutan panas. Panas. Di hutan nih. Mbak Nur. Ya. Mbak Nur. Sugeng Enjang, Bu Guru. Sugeng Enjang, Pak Bagong. Ah, nggih, Bu Guru. Pun masuk, Bu Guru. Pun, Mas. Napa jenengan ngatek kula lungguh? Penake mawon pripun? Mas Alpan. Ayo. Niki kok jenengan ki dawuhi kula esuk-esuk wis wayahe wong ngantuk-ngantuk. Lho, justru esuk niku semangat-semangat untuk olahraga. Maksudnya dawuhi duet ngoten lho. Wah, ya enten kok. Mboten napa-napa esuk-esuk malah nggo energi vital. Oh, lah nggih, iki tampung ngantuk nggih. Nggih, masalah sing romantis lho, Dek. Kula kok mireng kabar mboten enak ten kuping niku. Lah nggih niku dadi jalaran saben bengi mbon mboten saben bengi saben bengi ming video call. Sorot lintang kanggo madhap titis sunyo matyo ratri kandaning pos beto ong arengganing putyane sa
bojo para mrengangan lir swaraning matu pranta manungsung sarining kembang Thank you.
cacak ikatan angu wonten apa niku bilih sambutan. Monggo Bu Tia. Bu Tia. Ayak jalu mampang nae tro. Lah ngopo? Orang bengi sak nggon ke podo. Meneng ae. Ki sing nglothok stiker ipunku sapa ya? Pelakune sapa ya? Ya. Monggo buwar. Ya. Sopan meneh, Tru. Iya. Malam kedua. Iya, Kade malam ketiga ning Purwadadi tepus ana. Ya ora apa-apa kabeh diratani, Gong. Kabeh diratani. Iya. Ngaturke panuwun ngersane para warga. Masyarakat wono kasihan. Hooh. Wandene wis kepareng mercados. Mercados iki apa? Mercayai dibasake mercados. Mitados awake dhewe sak kanca. Wah, wis kepareng mempercayakan pegeraran yang awake dhewe sak kanca ya reng ya. Iya. Ya truk ya. Heeh. Matur nuwun, wah jan mengawan jan. Wayangane wah semu lucu. Iya. Tur kathah gontokanipun. Iya. Ya, urung ana sing dadi Cleopatra iki ya. Oh wis. Aku dan aro Pak Diku kidul makam ke janis piyai kok le semu mumpel. Nah iya ya ke tetembangan reng tro ya
arep nembang apa? Ya ditokke sikik sing klasik tembang dolanan dhisik. Ya. Na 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 na. Kuyang Semarang. Heeh, terus bar kuwi medleke ning Sambang Dalu. Oh ya. Yo. Saka Bu Raminten monggo Bu. Linong linong. Ya. Buka celok. Bu Raminten. Iya. Lumanem lumanem ro lumo ah iki nembang anu tro apa
kembangannya gendingannya piyayi kene. Oh, eleng-eleng. Tunun tak dong, tak tak tak. Nyonyo. Eh, kui moncer ding. Ayo. Nyonyo. Buka saron gong, eh? Buka saron. Nyonyo. Ya. Ben dibukane saron ning sing nembang ben Mbak Via wae. Oh ya. Diaturi jumeneng. Oh, tak aturane jumeneng. Ayo, Pak. Mbak Via. Wah, wis adem-adem wis sudah rungu. Geng siang Mbak Pia. Kok nesu ki ngopo lho, Mbok? Kaya sing apik polatane. Nggih, geng enjing. Nggih. Nembang nggih, Mbak? Nembang napa niki? Eling-eling. Oh. Yo. Sinten sing nyuwun nggih? Lah jenengan anu kula. Lha nek eling-eling kok ngadeg iki ngopo, Jon? Ya men to. Yang karo nglengger kowe. Aja. Ya. Nene no no no. Ya, sabar. Nene no no no. Ya. Nene no no no. Iya. Mending to ngene wae. Ngene wae piye? Ini maksudmu piye? Aku sing nembang to gak ono sing joget siji maju lho. Oh ya Mbak Okta. Ya. Mbak Okta ki sing yang joget. Ya benar benar ya. Kok ngene gek karo ngene kan ya ora ngono. Lah ya seolah-olah Mbak Okta joget terus kowe maca seolah-olah kuwi to ruqyah. Ya. Ayo Mbak Okta. Nggih. Ya. Mereka peserta lomba 17-an. Ya. Lomba makan kerupuk. Niki limbuk cange, kudune mau metu pas limbukan. Wah, ya ora iki limbuk kabeh. Oh, ya ora ya. Dulu iki limbuk kabeh. Sembrono kok. Ora apa-apa, wong lemu ki mulya. Mulya. Ya diwaca undang-undang dasare lek wis. Wah, aku iki bagianku. Aku nek kelingan video panjat pinang jan. Sik endi sik dipanjat sapa? Oh ya wong lomba panjat pinang biasa. Sing dipanjat ki pinang. Yo. Ayo, Por. Oh,
sampai lain joget terus no, terus no. Penontonnya neng kono, penontonnya neng kono, marap marap nono, oh, oh marap, ah ya, ayo, iki ngapa toh kok gayeng banget ki? Ini, aku duwe pasangan baru, gini, wes neng kene bae, madep ngarep, syutingane neng kono, dada sek dada, iya. Joget neng kene ben ketok kamera. Oh, sing kemistrine sing dapat ya. Yo, terus ke Mbak Via. Masa barang pulang derek sak kerasane. Terus naleh mengruwat. Apa ya? Eh? Kiki sing dikarep karo sing iki. Yo yo. Yo melu, ayo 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 melu melu melu. Lan Toti. Ayo ndral. Ora iso joget iki. Heh, ora sang godho-godho tok iki gek dianu kene. Gendang ndral. Gek les to. Aja gawe gelo ati. Bokong tok gedhe ra iso njuk. Oh alah, jan milih, sih. Ayo iso milih ya. Lah tenan lho. Sama nganggo yo tengah jadi leader nah wes siap ora apa-apa iso iso siji maning alah ajeng jogeti Pak ajeng ngelih niku nek keterak iya. Ngatas-atas niku jembune nek utah melih lho. Iya. Nah, ngiti-ngiti anu man. Ayo, ayo Mbak Via. Mung sawiji kang dadi pilihan. Blekeng. Disangoni sih, cekelono anu satu sih engko tak ijo lingo.
Wah. Nah, nggo impuh kuwi, nggo impuh kuwi, ya. Hati sangoni put. Nah. Ayo, oke. Nggih, matur nuwun. Ngapa we? Ayo. Ayo, tadi sumok barang, ngono we sumok. Iya. Oh, tembang nah. Nyuwun podang kuning, woi. Mambengi woi semuanya. Iya, saking kulo Pak Suroso Wonolelo Magelang. Atus ke Magelang, gong. Yang kau di metlek ke campur apa nasi ngurung tunak. Ya. Apa jenenge gelang alit mau? Ya. Biasanya mbak ini kan yang kulina nembang gelang alit kue ini orang yang iya ya izin di ayahan dia siapa yang bisa Banyumas? Banyumas, Banyuwangi Mbak Okta gelang alit, oke? Oke ngatuk mana? Wah. Tales gede-gede ngono kok ya. Halo. Kok ngadeg meneh to aku Mas Gareng? Mboten apa-apa, Mbak. Kok ngadeg pindho iki ya ora masalah. Monggo Mas Gareng ngancani kula ngadeg riki. Mah. Lah pripun? Aku ngadeg nek break wae engko. Nek adan subuh. Anu gelang alit. Ya. Gelang alit. Monggo Mas Maso, tok-tok kula. Sik, prakara benake. Iya.
niku streaming kok ya. Ah iya ya. Makan. Iya. Ah. Ayo Mbak Nur. Ya. Mbak Nur. Mbak Nur. AFK apa? Ora enak sinyal apa? Iya. Wah, ora nyaut. Mangga, jumeneng Mbak Nur. Sugeng Enjang, Bu Guru. Sugeng Enjang, Pak Bagong. Ah, nggih, Bu Guru. Pun masuk, Bu Guru. Nggih, nembang nggih, Bu Guru nggih. Nggih. Mas Galih ajeng nek anu duet. Oh, nggih. Monggo Mas Galih jumenang. Wah, larae kok. Etek kok, oh etek, ayo etek. Oh nah. Dang. Nah Pip, jubuk ke Andro apa? Suka ngejeng. Inggi, suka ngejeng, Mas Galih. Mbak nyele sendale. Ben podo jure. Jenengan niku kok ngagem sendal niku sendal cewek lho. Mas Galih. Isih dhuwur kono tetepan. Minggah mriki. Napa kangge kursi? Nah podo akean. Nah anu jenengan lenggah kek kula lungguh. Napa pripun, Mas? Napa jenengan ngadeg kula lungguh? Penake mawon pripun? Mas Alpan. Ayo. Niki kok jenengan ki dawuhi kula esuk-esuk wis wayahe wong ngantuk-ngantuk. Lho, justru esuk niku semangat-semangate untuk olahraga. Maksudnya dawuhi duet ngoten lho. Wah, ya enten kok. Mboten napa-napa esuk-esuk malah nggo energi vital. Oh, lah nggih, ki tombo ngantuk nggih. Nggih, masalahe arang enek wong awet teges tekan esuk. Kalau mangsane lasem urung muni wonge wis sok turu. Wonge ya teko. Teko. Lenggi kekuatan tiang niku kiambek to. Wah nggih. Anu caping gunung kidulan. Oh iya. Caping gunung. Heeh. Kot gunung kidulan. No nen no ni nyong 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 ing ing. Ya. Napa nih? Bawa. Waduh, bawa. Ayo Mas Adek. Saben. Adek tekleng tadi datang. Kurang. Pripun Mas Galih pripun kabare? Nggih, alhamdulillah sae. Sing romantis lho, Dad. Kula kok mireng kabar mboten enak ten kuping niku. Lah nggih, niku. Dadi jalaran saben bengi, mbokpun mboten saben bengi. Saben bengi ming video call. Lah wae. Lek penak namung niki tok kok. Nggih. Ayo. Saben bengi. Ayo. Yo rasah karo nangis kaya ngono kuwi ta. Sing wis ya wis. Dunia tidak selebar godhong kelor. Nyawa. Nyawang apa Mas? Tenang. Cengleng ya Mas. Kaya ngono kuwi ta jelok-jelokanmu. Ya kaya ngoten iku. Kurang anu, kurang Mbak. Jelok ngono. Niki niku ngenteni iki lho. Nang dhuwur maksude. Ngen biasane sok ngene iki. Kepripun? Gayane antek iki sok ngene iki. Ik.
niku napa niku? Gaya nek jenggleng, nek jenggleng. Niku gaya renang. Nek jenggleng plak plak dandu dandu. Ayo. Aku kok dadi radong ya. Gejleng sih. Gaya apa nek kaya ngono ki jenggelengan? Ya. Kurang dhuwur maksudnya, jumbulane. Untung ini nyemes kurang tunjer. Kurang tunjer. Nek takon ki ya takon karo aku ngono. Mbok menawa aku ki iso apa sing dadi pitakonmu ngono lho Mas. Mbok menawa aku iso jawab. Wah, kon aku rung iso lagi takok kono. Grogi Mbak kula iki. Lah wong ya dipasangke karo kene lho karo Mas. Mas Damo. Lan memacang ayo dat tak dombengi dat. Ayo dat. Yen memacang mung karo eh sik. Kowe mau sadar apa ora? Kenekmu tak uret-ureti. Tak kira telek. Wah. Sulih kimpul aku. Wis batin aku. Ampun kados koten niku to Mas Da. Niki ki sudah jatuh tertimpa tangga nek ngoten niku jenenge. Mboten sudah jatuh tertimpa telek. Penak kok. Yo sing sabar yo Mas Galih yo. Mboten napa-napa. Patos meleh. Lah apa to? Wong lanang ki ora entuk ingah-ingi, ora entuk nyermimih lho. Mboten. Paling brebes mili. Ya. Padha wae. Kembang. Apa? Heeh. Kok mah itu to? Kembang wae mata. Gunung ancang-ancang sing dhuwur ya Mas saiki ya Mas. Neh. Nyalate pindho. Sik. Luapno apa sing dadi beban ning jero atimu kuwi lho Mas. Waduh. Tokno kabeh Mas. Wahan, nek niki kula ngentoki kabeh dadak nanggap sewengi malih niki. Ngono to? Nggih. Ya dirampungke Mas lak jam 5. Rak yo kulino ndelingak kono terus ta. Ya wis karepmu. Ya namatke kono. Di hatimu Pacitan Sarmi tinggal lho Mas. Modar di Pak Iso. Piye nek wong lanang ki sing tegel lho. Sing tegel. Sing tegas. Nggih lho, Mbak. Kulo kanu lho. Frontal nggih. Mana? Cengok, Dek. Mana? Panas. Mas. Aja ora ngono kuwi lek. Lek sedih ki wis to, Mas. Aku jane yo ora tega. Kena via efek. Via efek. Sajake ngambesone Mbak Via lho.
utan. Ayo mas, ayo mas, janji nek kami jangan so-so, jangan mepet-mepet. Oh, oh, oh. Ora jane. Jane aku ki Mas Galih ki ngopo to? Kok ngapa? Marak kayak mau sih. Ngefans loh Mbak. Salah tingkah loh anu Mas nek ketemu nih. Oh, anak kula dadi mboten kepenak dhewe. Nggih. Ora maksudnya ketemu iki mau loh. Nggih. Ning kene. Loh nggih. Mboten kepenak. Kira nek aku duwe salah apa ngono loh Mas karo sampean, karo jenengan. Capek gunung kok sampung kowe. Iki disekseni kawul piyayi semene mbah niki lho Mas. Ampun. Mbah kula niki mbah kula. Disekseni nek awake dhewe ra ngopo-ngopo lho Mas. Yo Trisam. Panas. Galih, galih. Hutan panas, panas panas di hutan ni. Orang lagi ketiga orang no hutan lu mas. Puas puas. Duk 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 ayo. Iya, iya, wis percaya aku, Mas. Nyatria tenan nek saiki. Dilajengke, Mbak. Bareng-bareng juket ya, Jan. Setengah gangsal niki. Ndak gelak adan. Iki dicepetke. Nggih. Ya. Nat pun anu. Pun pemanasan. Lah nggih. Bu Pak Warjo meri Pak Warjo. Mas Galih. Ayo. Pak Warjo ki wingi arep mangkat ki wis anu Nyai Suwarni wis ditinggali. Ah. Santai wae. Natyan waton sami oh.
Penak burung pun pun sampun lagi ora sehat ya kurang kepenak mesti mas lho nek awake sehat ragane sehat atine sing ono sokor bisa Pun mas, sembah nuwun mas dah. Nggih. Damel wirang kura. Sembah nuwun mas Galih. Ora wirang. Matur nuwun Pak Nur. Ampun kapok nggih. Ha iya. Mengke kula WA. Wah. Sapa-sapa terus di WA ya. Kaya kimpul ya. Sapa-sapa di WA. Kelingan. Sapa-sapa di WA. Ayang. Sinden apa kancane sinden lanang kancane Mas Galo kaya Mas Anom, kaya di WA rokok impul. Iya, mong cerita sing wis kepungkur. Iya. Maka Bu Raminten, ngapa? Rujak jeruk. Oh iya. Kurung rampung tok goro-goro ne. Urung, goro-goro itu kan bar subuh. Weh. Tenan ngeruyuk laler, Gong.
biasa. Ya. Angatan. Buli ya, suarane iki, swantene iki jan isih apik. Liyane wis do teng. Iya. Oh ya, ya ya. Ada. Sumene. Adan truk aku truk. Iya. Adan kok arun jingkrung. Man. Oh, sato kok adane ukene urung adan kok aman. Angadang neng. Ngono ya. Jero sarwa mata
Sabar menunggu yo.
Tolonglah rasalamu. Apa yang kau mau pujian ni? Ayang, wes rong ya kau ngeliatan kok swimen pujian? Oh ya. Se. Minten. Wah. Oh, sanga lah galo grambyang menyurak. Iya. Mama 6G. Ngelmu Yante, kue kue nek mu gitu, dah. Kelakene. Kanti. Bong tekeselawankas tekesekasnya anto ya tenan nih kene ming iseng setiap putya pangekes sing berangkorong